Kabupaten Banyuwangi ditunjuk sebagai pilot project digitalisasi Bansos nasional. Uji coba pendaftaran telah dimulai di dua desa kelurahan, yakni Desa Kemiren, Kecamatan Glagah, dan Kelurahan Lateng, Kecamatan Banyuwangi. Proses pendaftaran melalui smartphone untuk satu orang sangat singkat. Tak sampai 5 menit langsung selesai. Untuk warga yang tidak punya handphone atau tidak familiar dengan teknologi, bisa mendaftarkan diri dengan bantuan operator desa atau kelurahan. Agen perlindungan sosial juga telah terjun membantu warga yang telah memiliki telepon genggam untuk mendaftarkan diri sebagai calon penerima program. Bupati Ipuk Fiestiandani datang langsung meninjau proses uji coba di Desa Kemiren, Kecamatan Glagah. Pemkab Banyuwangi juga akan terus mengedukasi masyarakat terkait pendaftaran digitalisasi bansos, sehingga masyarakat paham mereka yang nantinya terpilih sebagai penerima bansos merupakan hasil dari verifikasi pemerintah pusat dengan data-data yang bisa dipertanggungjawabkan. Hadir dalam uji coba awal di Banyuwangi tersebut, antara lain Dirjen Kependudukan dan Capil Kemendagri Teguh Setiabudi, Deputi Bidang Statistik Sosial BPS, Anteng Hartono, Direktur Eksekutif Bidang Sinkronisasi Kebijakan Program Prioritas dan Dewan Ekonomi Nasional Tubagus Nugraha. Juga hadir Kepala Pusat dan Informasi Kesejahteraan Sosial Kemensos, Joko Widiarto, Direktur Aplikasi Pemerintah Digital Kementerian Komdigi Yesi Arnaz Ferrari, Asisten Deputi Keterpaduan Layanan Digital Pan RB, Adi Nugroho. Kepala Pusat Data Informasi Kesejahteraan Sosial Kemensos Joko Widiarto berharap agar masyarakat yang membutuhkan bansos bisa segera mendaftar. Baik warga yang memang membutuhkan bansos, baik mereka yang sudah pernah mendapat bansos atau yang belum pernah mendapatkan bansos. Ya, saya rasa bukan bukan masalah bagaimana sekedar pendataan dan bansosnya ya, tapi ini juga bagian dari transparansi bagi pemerintah daerah. Anggaran yang tidak tepat sasaran ini bisa dialihkan oleh pemerintah untuk kegiatan-kegiatan yang lain. Dan kami juga pastinya punya tanggung jawab mengedukasi masyarakat mana yang berhak dan mana yang tidak berhak, sehingga masyarakat juga nanti tahu. Jadi pemerintah daerah Banyuwangi khususnya merasa bersyukur ini bagian dari perubahan perilaku di masyarakat, perubahan perilaku juga dalam birokrasi tentunya menggunakan digital untuk lebih tepat sasaran, tepat manfaat, dan transparan. Langkah yang paling penting adalah sebenarnya komitmen kolaborasi bersama, karena ini bukan hanya program dari Kementerian Sosial saja atau dari pemerintah daerah saja, tapi juga banyak kementerian dan juga banyak sektor yang dilibatkan. Kalau di pemerintah daerah pasti kami juga tidak melibatkan teman-teman di dinas, tapi juga kepala desa, camat, lalu juga tokoh masyarakat, teman-teman PKH, teman-teman TKSK, bahkan juga kami libatkan ibu-ibu dasawisma. Dan ini juga para tokoh agama juga punya fungsi yang strategis, di mana kadang-kadang beberapa masyarakat lebih lebih mengikuti tokoh-tokoh agama gitu dibandingkan dengan tokoh-tokoh masyarakatnya. Jadi saya rasa ini butuh kekuatan kolaboratif agar suksesnya program ini. Terakhir, Bu, himbauan, Bu, himbauan, Bu, terhadap Berarti optimis ya, Bu? Ini Saya kira optimis dengan masyarakat yang sangat terbuka dan apa sangat antusias. Menurut saya ini optimis bisa berjalan. Tinggal mungkin kelanjutan dari program ini yang harus dipertahankan. Ya, prosesnya seperti apa, lalu juga tanggung jawabannya seperti apa, ini harus harus benar-benar didetailkan oleh stakeholder terkait. Andoko Kusumo, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token, hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Bagi Anda masyarakat Banyuwangi yang mengutamakan kesehatan, berlangganan Pundam Banyuwangi, minum air berkualitas solusi cerdas, menjaga keluarga tetap sehat, terhindar dari stunting, mengkonsumsi air Pundam jadi pilihan. Air Pudam teruji secara laboratori karena Pudam melayani dengan penuh dedikasi. Senyum pelanggan adalah senyum kami. Pudam berkomitmen menyediakan air berlangganan yang memenuhi kelayakan standar kesehatan. Pudam, perusahaan umum daerah air minum, dikelola dengan profesional, terbukti tetap juara nasional, berkompetisi di antara ratusan BUMD seluruh Indonesia. Pudam Banyuwangi membuktikan tetap unggul dan nomor satu secara nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdurrahman, Direktur Utama Perusahaan Umum Daerah Air Minum Kabupaten Banyuwangi. Inilah suasana kita berada di sumber yang dimiliki oleh Perusahaan Umum Daerah Air Minum Kabupaten Banyuwangi, namanya Sumber Gedor. Sumber ini dibangun pada tahun 1927 dan ini adalah bagian dari cagar budaya yang dimiliki oleh pemerintah daerah Kabupaten Banyuwangi. Dan tumbuhan-tumbuhan yang ada di sini, tumbuhan yang masih beraneka macam dan ini dipertahankan untuk menjaga kelestarian dan sumber daya air yang dikelola oleh Perusahaan Umum Daerah Air Minum Kabupaten Banyuwangi. Sumber yang dikelola dan didistribusikan kepada masyarakat Banyuwangi ini luar biasa karena ini sudah terpilih sedemikian rupa, sangat jernih, sangat dingin, dan kandungan-kandungan naturalnya ini luar biasa. Karena target kami yaitu bukan hanya sekedar memberikan satu pelayanan maksimal terhadap kebutuhan air, tetapi juga menjaga tentang kualitas yang pada akhirnya ini muaranya adalah kesehatan masyarakat Banyuwangi. Maka dengan demikian, air yang dikelola oleh Banyuwangi adalah untuk kemakmuran, kesejahteraan, dan juga untuk kesehatan. Kami atas nama keluarga besar Pudam Banyuwangi mengucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. di hati masyarakat dan khususnya pelanggan Pudam Banyuwangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berlangganan Pudam menyiapkan hidup sehat di masa depan. Air Pudam terbukti dan teruji kualitasnya. Nah, bagi Anda yang mengutamakan kesehatan, berlangganan air Pudam menjadi solusinya. Segeralah pasang sambungan baru dengan berlangganan air Pudam. Saya senang berlangganan di Pudam Banyuwangi dikarenakan airnya bersih dan jernih, dan jika ada pengaduan, penanganannya sangat cepat. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Teko ndi? Teko njai suwi. Teko mburi, Rek. Ya. Teko mburi. Tenang. Ini rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Kono iki mosok oleh le. Kono Endi? kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis ta Paren. Kono kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tukuhan ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Iya, sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klen diiring bianyol piye ana. Ciri-cirine klen ndi? Ana materi iki terangno coba. Ison paham. Menengo. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari kan. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Kono bisa dipenjara. Aduh, kono dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Momentum Hari Bersih-Bersih Sedunia atau World Clean Up Day, Pemkab Banyuwangi bersama ratusan warga melakukan gerakan aksi bersih-bersih lingkungan di Pantai Seranit, Kelurahan Lateng, Kecamatan Banyuwangi pada Jumat pagi. Bupati Banyuwangi Ipuk Festiandani tampak ikut membaur bersama relawan membersihkan sampah di sepanjang garis pantai kawasan tersebut. Gerakan ini merupakan aksi gotong royong diikuti jajaran TNI Polri, nelayan, pelajar, organisasi perangkat daerah, hingga belasan relawan lingkungan, di antaranya dari MV Trust, Yayasan Rijik Pradana Wetan, Eko Enzim Nusantara, Osoji Club, termasuk Sungai Watch, organisasi yang berfokus pada pelestarian lingkungan, khususnya ekosistem sungai. Para peserta tampak bersemangat menyisir setiap sudut pantai, membersihkan sampah-sampah yang tercecer. Mereka juga membawa kantong plastik besar untuk menampung sampah yang dipungut lalu dikumpulkan jadi satu. Gerakan bersih pantai ini bukan sekedar seremonial saja, namun harus berkelanjutan dan menjadi budaya bagi kita semua agar membuang sampah pada tempatnya. Ipuk menyebut Pantai Seranit merupakan area destinasi wisata yang cukup ramai dikunjungi wisatawan. Dengan menjaga kebersihan pantai bisa membuat para wisatawan nyaman dan betah berlama-lama, sehingga otomatis ekonomi warga sekitar ikut terangkat. Melalui gerakan ini, berharap masyarakat semakin sadar menjaga lingkungan di wilayah masing-masing. Kepala Dinas Lingkungan Hidup DLH Banyuwangi Dwi Handayani, gerakan bersih lingkungan ini sudah dimulai sejak 15 September dan akan terus berlanjut hingga 15 Oktober. Sementara aksi ini dilakukan serentak di Banyuwangi. Khusus aksi bersih-bersih di Pantai Seranit, mereka menghasilkan 327 kg sampah yang didominasi sampah organik yakni plastik. Sampah-sampah tersebut akan diangkut ke tempat pengelolaan sampah di TPS 3R Balak, Kecamatan Songgon untuk didaur ulang. Prasetyo Ibnu Toat, perwakilan Banyuwangi Hijau yang menjadi inisiator gerakan ini, mengatakan jika ada sekitar 15 hingga 20 relawan yang dilibatkan selama kurang lebih 10 pelaksanaan kegiatan ini. Pihaknya menargetkan Banyuwangi bisa bersih dari sampah. Untuk mencapai target tersebut, keterlibatan semua pihak sangat dibutuhkan, bukan hanya relawan persampahan. Karena setiap orang menghasilkan sampah, maka setiap orang harus bertanggung jawab terhadap sampah yang dihasilkan. Kami juga mengingatkan kepada seluruh masyarakat, kegiatan hari ini bukan hanya sekedar seremonial hari ini saja dilaksanakan, tapi ini harus menjadi budaya bagi kita semuanya, membuang sampah di tempatnya, mengolah sampah, lalu juga bagaimana ekonomi sirkular mengolah sampah menjadi sesuatu yang bermanfaat. Ini menjadi pola dalam kebijakan persampahan di Kabupaten Banyuwangi. Kami juga mendapatkan informasi teman-teman dari TNI Polri juga sudah melaksanakan inovasi-inovasi di tempatnya masing-masing. Pak Kapolresta ini membuat kebijakan kepada seluruh anggotanya untuk membuang sampah, menyumbang sampah ya, di sampah gitu ya Pak Kapolresta. Nah ini mungkin hal positif yang bisa kita tiru nanti juga di ASN Banyuwangi. Mudah-mudahan inovasi berbasis lingkungan ini semakin banyak dilaksanakan oleh tidak hanya oleh pemerintah daerah, tapi juga oleh pemerintah, tapi juga Forkopimda, tetapi juga oleh komunitas-komunitas di Kabupaten Banyuwangi dan tentu saja oleh masyarakat Banyuwangi sebagai penghasil sampah yang ada di wilayah ini. Mari kita jadikan kegiatan hari ini momentum untuk berubah, untuk merubah perilaku kita, merubah mindset kita bahwa sampah itu bukan barang yang tidak punya nilai, tetapi bahkan sampah punya nilai besar dengan ekonomi sirkular yang sedang kita galakkan di Kabupaten Banyuwangi. Selamat Hari World Clean Day, selamat Hari World Clean Up Day tahun 2020. Andoko Kusumo, CTV. Banjir lahar Gunung Semeru meluap hingga ke bahu jalan penghubung antar Kecamatan Pasirian, Tempur Sari di Desa Gondoruso, Kecamatan Pasirian, Lumajang pada Jumat dini hari. Akibat tingginya banjir tersebut, Jalan terkikis sepanjang 5 meter. Sementara itu, agar tidak membahayakan pengguna jalan, warga setempat mengambil langkah cepat dengan bergotong royong, menutup bahu jalan yang terkikis dengan menggunakan pasir dan batu. Selain itu, banjir lahar Gunung Semeru juga mengakibatkan tanggul Sungai Regoyo di desa setempat terkikis sepanjang 30 meter. Apa banjirnya besar? Hujannya ini deras, Pak. Hujannya deras. Tadi malam ini hujannya deras. Air ini dari ya Semeru campur campur air hujan. Lokal ya. Iya. Terus kalau sampai merusak ini? Ya sampai besarnya air ini kan menuju yang sebelah mana ini, sebelah selatan. Selatan. Jadi arahnya air ini mengalirnya sebelah selatan dari ujung barat sana. Dari Semeru. Dampaknya apa ini, Pak? Jalannya rusak atau gimana? Ya, kendalanya ya rusak ini, Pak. Kendalanya rusak. Ada berapa meter jalannya rusak ini, Pak? Mungkin jalan 5 meteran, Pak. Jalan yang ini 5 meteran. 5 meteran ya? Terus tanggul itu ya hujan kemarin itu yang sebelah timur itu. Juga rusak ya? Ya, rusak. Ada berapa meter tanggul yang rusak ini, Pak? Mungkinan ada 30 meteran. Itu geronjongnya sudah hanyut. Sudah hanyut. Geronjong. Ini jalan akses kemana ini, Pak? Ini ke wisata Dampar ya? Dampar sama Telepuk, terus jurusan Tempur Sari, Pak. Kecamatan Tempur Sari. Antar kecamatan ini berarti? Iya, antar kecamatan. Pasirian antara Tempur Sari. Ya, Kabupaten Lumajang, Pak. Terkikisnya jalan antar kecamatan tersebut mengganggu para pengguna jalan karena bisa membahayakan keselamatan, terutama saat melintas di malam hari. Pak, dengan adanya terkikis ini jalannya untuk aktivitas warga terganggu nggak? Terganggu, Pak. Apalagi kalau malam, kalau airnya besar kan penerangan kurang. Jadi ya sangat terganggu. Khawatir. Bisa banjir biasanya sampai meluap nggak? Ya. Bisa banjir meluap nggak ini? Kadang meluap kalau air hujan terus dari atas meluap. Meluap. Tadi malam langsung meluap, meluap besar. Apa harapan warga, Pak? Harapannya ya segera diperbaiki lah. Apalagi tanggul yang di sana itu sudah tua. Bahaya sekali untuk dusun Betul. Banjir lahar ini terjadi pasca puncak Gunung Semeru dan daerah di bawahnya diguyur hujan dengan intensitas tinggi. Yogi Nugroho, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njai suwi. Teko mburi, Ya. Teko mburi, tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isin dirokok le. Rokok apa? Wis ta, le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis ta Paren. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Mane biji yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Iya, sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Ison kok paham. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikinani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Lembaga Pelatihan Kerja LPK Nusantara Gakou Banyuwangi, salah satu lembaga yang memberikan solusi untuk para pemuda-pemudi dalam dunia kerja yang makin kompetitif dalam persaingan kerja yang semakin ketat. LPK Nusantara Gakou ikut serta berpartisipasi aktif membantu program pemerintah dalam mengatasi problema kerja ketenagakerjaan, khususnya yang ada di Banyuwangi dan sekitarnya, khususnya yang ingin magang dan kerja di Jepang. Peserta akan dibimbing oleh para pelatih, guru yang kompeten di bidangnya, sudah berpengalaman di bidang kerja khususnya di Jepang, sehingga siswa akan lebih siap mendapatkan materi pembelajaran dan praktek sebelum berangkat ke Jepang. LPK Nusantara Gakau berada di Jalan Lestari Kebonsari Krajan, Benculuk, Kecamatan Cluring, Banyuwangi, Jawa Timur ini menerapkan kedisiplinan layaknya karakter negara Jepang yang menjadi tujuan para siswanya. Tentu tidak mudah untuk menyesuaikan dengan iklim kerja setempat. Harus beradaptasi secara disiplin dan dituntut bisa menyesuaikan dengan kondisi budaya dan etos kerja negara setempat. LPK Nusantara Gakau, lembaga pelatihan kerja terbaik yang ada di Banyuwangi, berdiri sejak 2009, selalu mempersiapkan siswa sebaik-baiknya dalam membentuk karakter, ketahanan mental, membekali keimanan, kedisiplinan, serta memberikan pembekalan skill yang berbasis kompetensi, sehingga menjadikan SDM yang berkualitas serta memiliki etos kerja yang baik. Konnichiwa Mina, saya memilih LPK Nusantara Gakau karena telah terdaftar resmi Kemnaker RI dan telah memiliki izin OSS. Selain itu juga, LPK Nusantara Gakau telah terbukti memberangkatkan ribuan peserta ke Jepang. Untuk pembelajaran di LPK Nusantara Gakau, tidak hanya sekedar belajar bahasa, akan tetapi kita diajarkan tentang kedisiplinan, attitude, etos kerja, dan budaya. Selain itu juga, kita diajarkan tentang keagamaan. Untuk kesan-kesan instruktur atau pengajar di LPK Nusantara Gakau Banyuwangi sangat memiliki kedisiplinan yang tinggi dan itu sangat bagus untuk modal bekerja di Jepang karena Jepang terkenal dengan kedisiplinan dan etos kerja yang tinggi. Ayo adik-adik dan teman-teman yang ingin berangkat ke Jepang bisa mendaftarkan diri. dan bergabung bersama kami di LPK Nusantara Gakko Banyuwangi. Karena LPK Nusantara Gakko Banyuwangi memiliki banyak program pembelajaran dan infrastruktur yang sangat memadai. LPK Nusantara Gakko Banyuwangi. LPK Nusantara Gakau siap menerima siswa yang akan dipersiapkan dan dibekali skill, attitude, dan kedisiplinan tinggi sebelum memberangkatkannya ke Jepang. Tunggu apa lagi? Mari jadilah bagian dari kami bersama LPK Nusantara Gakau. Solusi kerja, pilihan kerja dalam tuntutan zaman di masa modern untuk hidup lebih baik sekarang hingga di masa mendatang. Program pemagangan ke Jepang merupakan program resmi dari Kementerian Tenaga Kerja Republik Indonesia. Dan lewat program pemagangan ke Jepang, kita bisa mengurangi angka pengangguran terbuka. Dan lembaga kami dari semenjak tahun 2009 sampai tahun 2025 sudah hampir 1.000 alumni kita yang berhasil berangkat ke Jepang lewat program pemagangan. Harapan kami sebagai pimpinan lembaga LPK Nusantara Gakko Banyuwangi bagi adik-adik yang sudah lulus dari sekolah lanjutan tingkat atas, baik itu madrasah aliyah, SMA, atau SMK, bahkan paket C, yang ingin mengikuti program pemagangan ke Jepang bisa bergabung bersama kami LPK Nusantara Gakko Banyuwangi. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLNU Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Inilah video amatir warga saat berbondong-bondong memasang stiker rumah dijual di perumahan Grand Permata Indah di Kelurahan Sumbersari, Kabupaten Jember. Tak hanya memasang stiker, warga juga mendatangi kantor pengembang PT Wedatama Tiga Putra untuk meminta pertanggungjawaban atas fasilitas yang dijanjikan saat memasarkan rumah. Sayangnya kantor tersebut tampak sepi, tak berpenghuni, sehingga warga melanjutkan bentuk protes dengan memasang sebuah banner besar bertuliskan perumahan bermasalah di pintu masuk kawasan perumahan. Sekitar 30 unit rumah kini dipasangi tulisan dijual. Sebagian besar penghuninya telah menempati kawasan ini selama lebih dari 6 tahun. Permasalahan utama terletak pada akses jalan masuk yang tak sesuai standar, hanya selebar 3 meter. Selain itu, ketiadaan fasilitas pemakaman umum, ruang terbuka hijau, dan sistem drainase yang buruk menambah deretan keluhan warga. Karena kebanyakan warga berusaha untuk pengen hidup nyaman ya. Jadi ketika kami dulu memilih di perumahan ini sebenarnya pengen kenyamanan, tapi ternyata masalah yang ada itu berlarut-larut, tidak segera diselesaikan oleh pengembang, tidak sesuai dengan tuntutan yang dimaksud oleh warga. Jadi warga bermaksud untuk menjual rumahnya itu karena mereka merasa di sini kurang nyaman lagi. Jadi warga pengen rumah ini dijual. Kami sudah beberapa kali berusaha memediasi internal dengan PT, kemudian kita masih meminta berbantuan dari pemerintah desa atau kelurahan, kemudian sampai terakhir kita RDP dengan dewan. Itu sudah kita lakukan untuk rapat dengan pendapat dengan PT juga, tapi beberapa kali juga PT tidak hadir terkait dengan undangan dari pihak pemerintah desa atau dari DPRD. Jadi dan hasilnya pun belum sesuai dengan apa yang dituntut oleh masyarakat. Sementara itu, kantor pengembang PT Wredatama Tiga Putra tampak sepi tak berpenghuni. Upaya konfirmasi kepada Direktur Utama Titin melalui sambungan telepon juga tidak membuahkan hasil. Warga berharap pemerintah daerah turun tangan agar masalah ini segera ditangani dan tidak terus merugikan konsumen yang sudah bertahun-tahun tinggal di lingkungan yang tak layak. Lutfi Kurohman, JTV. Sepekan terakhir, anggota Satreskoba Polres Probolinggo Kota mengungkap jaringan pengedar sabu-sabu yang selama ini semakin meningkat. Dalam operasi tumpas narkoba bersama Ditnarkoba Polda Jawa Timur, Satreskoba Polres setempat berhasil menangkap 10 tersangka pengedar sabu-sabu. Dari 10 tersangka, 8 tersangka diantaranya jaringan narkoba dengan bandar besar berada di Bangkalan, Madura. Dan berikut data para tersangka diantaranya. Sedangkan dua tersangka lain di luar komplotan ini diantaranya JS warga Tisnonegaran, Kota Probolinggo, dan AA warga Kademangan, Kota Probolinggo. Menurut Kapolres Probolinggo Kota AKBP Riko Yumsari, komplotan ini dibekuk satu persatu hingga akhirnya ada 8 tersangka. Mereka menjual seperti secara berjaringan dengan model penjualan menggunakan sistem ranjau di mana pengedar menaruh sabu di tempat yang telah disepakati. Kita amankan 10 tersangka dengan barang bukti yang dikuasai oleh para tersangka ini masing-masing. Untuk tersangka-tersangka yang kita amankan yaitu saudara FZ dengan barang bukti sejumlah 31,2 gram sabu. 10 tersangka ini, 8 diantaranya adalah satu jaringan, di mana nanti badannya akan kita rilis, di mana yang diamankan awalnya saudara RH, kemudian kita coba kembangkan, kita temukan sumber barang itu dari saudara MZZ, dan kemudian saudara FZ yang kita amankan. Total barang bukti sabu yang diamankan 39 gram lebih sabu, uang 3,1 juta hasil transaksi, 6 timbangan dan 11 ponsel. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka dijerat Undang-Undang Narkotika dengan ancaman hukuman minimal 4 tahun penjara. Farid Valevi, CTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Pengobatan alternatif energi Kang Odeng, solusi alternatif pengobatan ajaib dan mujarab. Terapi alternatif energi Kang Odeng sudah terbukti memiliki khasiat dan ribuan pasien tersembuhkan. Pengobatan alternatif Kang Odeng dipercaya memiliki khasiat mampu menyembuhkan berbagai macam penyakit, mulai dari saraf kejepit, stroke, asam urat, rematik, kesemutan, linu-linu, darah tinggi, darah rendah, vertigo, dan sakit gigi langsung sembuh. Selain itu, di terapi energi Kang Odeng juga terbukti memiliki khasiat untuk kecantikan, mengencangkan sel kulit wajah, meregenerasi sel kulit mati, melancarkan sirkulasi darah, membuka aura, dan lain sebagainya. Bahkan, selain penyakit medis, di terapi Kang Odeng juga mengatasi penyakit non-medis. Kita itu totok saraf, Mas. Kita ambil saraf-saraf yang bermasalah dengan melancarkan pembuluh darah. Sebetulnya manusia itu kan hampir 60% golongan cairan, terutama darah. Kalau terutama darah itu mengalirnya lancar, ya pasti orang itu akan kembali sehat. Terus ada saraf-saraf, kebanyakan itu kalau nggak saraf itu kendor, saraf itu kejang, kadang saraf itu kecepit apa nyantol kayak gitu. Kalau jenis saraf kecepit itu kalau sudah lama ya, kalau saraf kecepit itu kan kalau baru kena biasanya 1 sampai 2 kali. Tapi kalau sudah bertahun-tahun, kayak sudah 1 tahun, 2 tahun tadi, ini masalahnya bukan saraf kecepit lagi, bukan saraf di lombar itu kecepit lagi, cepit tulang. Tapi saraf yang ke bawah itu sudah termasuk melemah. Melemah itu berarti saraf kekurangan nutrisi. Jadi bisa kebas, bisa mati rasa. Dibuat jalan itu susah. Makanya kalau saraf kecepit itu di titik lombarnya itu kalau sudah kembali, nanti yang ke bawah ini akan kedapatan namanya nutrisi lagi, akan kembali lagi. Biasanya kita anjurkan untuk beli jamunya di sini untuk nutrisi akar sarafnya. Tunggu apa lagi jika Anda mengalami keluhan penyakit? Terapi alternatif energi Kang Odeng, solusi pengobatan untuk kesembuhan Anda. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njae suwi. Teko mburi ya. Teko mburi. Tenang. Itu kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Nang kono ning ngomah kampungan Paren iki. Kena iki mosok oleh le. Kena kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tahe Paren. Kena kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang coba. Ison kok paham. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Kena bisa dipenjara. Kena dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Wijabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swacam agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Wijabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Video amatir warga merekam detik-detik jembatan penghubung antar Kecamatan Senduro dengan Kecamatan Guci Alit di Desa Kandang Tepus, Senduro Lumajang, ambruk Jumat siang tadi. Beruntung peristiwa tersebut tidak menimbulkan korban jiwa. Ambruknya jembatan ini terjadi pasca konstruksi bangunan terkikis akibat diterjang tingginya debit air pasca diguyur hujan deras sejak beberapa hari terakhir. Sementara itu pasca jembatan sepanjang 8 meter dan luas 4 meter itu ambruk, dipastikan akses warga terganggu. Warga pun harus memutar arah lebih jauh hingga 15 km atau perjalanan kurang lebih selama 20 menit. Kurang lebih jam 12-an. Apa pemicunya, Pak? Ya mungkin karena curah hujan tinggi, di bawah kena arus, akhirnya pondasinya lepas, jadi penyangga jembatannya jatuh juga, akhirnya jembatannya ikut jatuh. Kalau sebelumnya itu konstruksi jembatannya gimana? Apakah ada kerusakan atau gimana sebelumnya? Sudah lama kita tidak tahu, tahu-taunya langsung jatuh. Tahunnya emang jatuh ya? Jadi cepat banjir, Pak? Banjir kecil lah, karena airnya kan terus-menerus di sini. Oh iya. Terus akibatnya ini orang dari sebelah ini, dari seberang gimana nanti kalau ya, aksesnya lewat? Sementara masyarakat harus muter, alternatifnya 15 kilo. 15 kilo ya? Jadi kami mohon perhatian khusus, kasihan anak-anak yang sekolah harus muter jauh. Terus takutnya juga ada orang sakit harus muter jauh, karena ini penghubung utama akses untuk menuju desa Senduro. Ada beberapa desa, ada Cepoko, Bedayu Talang, dan Cepoko Ayu. Total ini berapa ya? Putus total ini 16 sudah. Ya, ini dampaknya apa nanti ya? Ya warga terpaksa harus memutar, jadi harus ada jalan tapi lewat agak memutar, jadi lewat lebih jauh ya. Warga berharap ada solusi cepat dari pemerintah agar aktivitas warga kembali normal. Yogi Nugroho, JTV. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swacam agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swacam agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njai suwi. Oh, buri ya. Ya. Oh, buri. Tenang. Ini rokok. Kopi pesen apa? Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Nang kono nang ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana? Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Isun Isun kadung jelasno, kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukai niku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN Ujabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hari Kesaktian Pancasila jadi pengingat semangat pelayanan. PLN Mobile hadir dengan fitur Swakem agar perhitungan tagihan listrik semakin cepat, mudah, dan transparan. Maknai peringatan Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar terus nyalakan listrik hingga pelosok desa demi pemerataan energi dan persatuan bangsa. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar pastikan ketahanan energi lewat SPKLU yang siap layani pengisian kendaraan listrik pelanggan. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar hadirkan kemudahan layanan lewat PLN Mobile. Cek tagihan, beli token hingga lapor gangguan cukup dari ponsel. Dukung semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar sediakan listrik ramah lingkungan melalui sertifikat energi baru terbarukan atau REC untuk bumi yang lebih lestari. Peringati Hari Kesaktian Pancasila dengan penguatan layanan energi, PLN UI Jabar sediakan Home Charging Services Ultima yang proses pemasangannya lebih singkat dan praktis. Hei, mandi. Teko njai suwi. Oh, buri ya. Oh, buri. Tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Nang kono ning ngomah kampungan Paren iki. Kena iki mosok oleh le. Kena kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tahe Paren. Kena kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung kena tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham beno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang coba. Ison kok lah. Ison kadung jelasno kok dikira hayal ambiro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki iki ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Kena bisa dipenjara. Aduh, kena dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya.